Wa fi riwayatin lan iku kasebut ing dalam riwayat kang wene fi riwayatin fi sahih ing dalam kitab sahih anan nabiya sak temene Kanjeng Nabi karena wonten sinten nabi iku yanfusu niup sinten Kanjeng Nabi ala nafsihi ing atase awake Kanjeng Nabi fil marodi ing dalam rasa lara utawa ing dalam penyakit alladzi tuwfiya kang dadi mati dadi sedo sinten Kanjeng Nabi fihi ing dalem marit. Jadi yanfusu ala nafsi bil muawwidzat kelawan wacoan pira-pira wacoan a'udzubillah berarti kul a'udzu birabbil falaq kul a'udzu birabbin nas iku berarti. Qalat dawuh sinten Aisyah tu Dewi Aisyah falamma sakula moko ing dalem arekalane ngrasa abot falamma sakula moko ing dalem arekalane ngrasa abot sinten Rasul. Berarti kalau sudah merasa begitu dahsyat sakitnya itu jare Dewi Aisyah kuntu ana sinten ingsun jare Dewi Aisyah kuntu ana sapa ingsun iku anfasu nyebul sapa ingsun alaihi ing atase Rasul bihinna kelawan mengkono donga utawa kelawan mengkono muawwidzat iku bihinna kelawan mengkono muawwidzat wa amsahu lan ngusapno sapa ingsun biyadi nafsihi kelawan astone Kanjeng Nabi kelawan astone awake dhewe Kanjeng Nabi. Jadi ngusap tapi nganggo usapan astone kiyambak astone Kanjeng Nabi tok. Li barokatiha krana barokahe muawwidzat. Ngono. Krana barokahe muawwidzat utawa krana barokane astone Kanjeng Nabi. Dadi sing ngusap duduk Dewi Aisyah tapi ngusapno nganggo astone Kanjeng Nabi dhewe. Lek awakmu enggak usah krana antara sing awakmu maca karo sing diwacana iku insyaallah derajate kado beda. Lek Kanjeng Nabi kan Dewi Aisyah gak wani ngusap Kanjeng Nabi kok soalé astone sik luwih berkahan astone Kanjeng Nabi timbangane astone Dewi Aisyah ngono. Nanti misal sampean ketemu karo sapa Pak Yai ngono lara ki dungakno aku ngono. Ojo nganggo astamu kanggo ngusapi tapi nganggo astone gurumu. Ngono. Ojo mbok usap nganggo tanganmu dhewe. Karena Dewi Aisyah itu mengusap Kanjeng Nabi tidak menggunakan tangan beliau tapi tetap menggunakan tangannya Rasulullah. Alasannya adalah karena keberkahan tangannya Rasulullah. Kalau pembacaannya dibacakan oleh Dewi Aisyah dan ditiupkan sambil lalu ditiupkan kedua tangan beliau kepada kedua tangannya Rasulullah. Kalau masalah ditiupkan. Kalau masalah bacaannya dibacakan dan ditiupkan kepada kedua tangannya Rasulullah. Tapi untuk mengusap anggota tubuhnya itu Dewi Aisyah ternyata tidak mau mengusapkan, tapi mengusapkan beliau menggunakan tangan Rasulullah. Menggunakan tangan beliau Rasulullah maksudnya iku carane kayak gitu. Sok sik urung jelas koyo ngene man ojo tekokno man iki genah mosok gak wani mosok sik ate tekok engko gak waras. Wah ini adalah ajaran kok, ini yang dilakukan oleh Rasulullah kok mosok gak wani ate nglakoni. Lah aku wani bos wong ndek setiap obat ae ketika sakit berlanjut hubungi dokter kok. Yang jelas kita tahu dulu resepnya. Urusan engko misal kurang mandi kurang piye, den dukur ada keterangan aikona kan.
Kalau punya keyakinan yang mantap kan. Ya lek gak mantep keyakinane ya wallahu a'lam iki mandi apa ora. Tapi yang jelas riwayat ini sahih, riwayat ini hasan, apakah boleh untuk diamalkan? Ya sah-sah saja. Lah wong redaksinya sejelas ini kok. Kenapa kok takut untuk tidak mengamalkan? Lah aku tak amalno. Lah aku wani-wani ae nganggo koyo ngene. Dadi loro apa ndak ada resikonya. Toh terbukti toh orang yang sakit artinya dengan doa itu semua diakui kalau doa itu bisa membantu proses penyembuhan. Berani kalau saya pakai ini. Berani ndak takut lah. Kang, karena ono hadis iki lho. Apa? Semangate wong iku dadi obat. Iki termasuk maca donga iki. Oh, itu hadis Rasulullah. Sing den iya, lek aku wani ae, lek aku. Lek kate wong keluarga dadi penyakit ngono ya to. Iya. Remuke awak iku kesele perkara apa kebiasaane dhewe. Iku lah ono hadis iku to. Iya, hadise kumpul karo keluarga, ya apa dirangkule karo anak iku iso dadi obat. Iya bener. Kan ono hadise ndek ndukur. Wis mari kok. Jarno ben didelok ndek YouTube karo Salman iki. YouTube wis tak gawekno mosok ya sik ate tak jelasno maneh kok. Oke, lanjut ya. Jadi seperti itu kondisinya Rasulullah dan cara pengobatan Rasulullah untuk pada saat beliau sakit. Dan bagi kita ini sunnah hukumnya. Karena diajarkan oleh Rasulullah. Bagi kita ini sunnah. Oke, hadis yang lain wa fi riwayatin lan iku kesebut ing dalam riwayat kang weneh. Kana wonten sinten Rasul idastaka ing dalam arekalane ngrasa lara. Idastaka ing dalam arekalane apa istaka yo ngrasa lara. Utawa keserang lara. Sapa yaqra'u ngaos sinten Rasul ala nafsihi ing atase awak dhewene Rasul bil muawwidzati kelawan pira-pira muawwidzat kul a'udzu iku mau wayan fusulan niup wayan fusu lan niup sinten Rasul lan niup sinten Rasul artinya ditiupkan kepada anggota tubuh. Kila liz zuhri paling ya kila dan kendikaake liz zuhri kedua Imam Az-Zuhri ahadu ruwati hadzal hadis salah satu ahadu ruwati hadzal hadisi salah sijine wong kang ngriwayatne ing ikilah hadis. Kaifa yanfusu kaifa hale kaya apa yanfusu niup sinten Rasul faqala moko nuli jawab sinten Az-Zuhri yanfusu ala yadaihi sumayam sahu bihima wajhahu ya padha penjelasane yanfusu niup sopetan Kanjeng Nabi ala yadaihi ing atase asta lorone Kanjeng Nabi sumayam sahu moko nuli ngusapno sinten Kanjeng Nabi bihima kelawan yadaihi wajhahu ing wajahe Kanjeng Nabi. Oh, sebagian riwayat lek jare Az-Zuhri Kanjeng Nabi iku niupno kanggo tangane tok untuk tangannya dada kemudian diusapkan untuk wajahnya. Kultu pendapat sapa ingsun Imam Nawawi Ad-Dimashqi iki pengarang kitab ini wa fil babi lan iku kesebut ing dalem bab al ahadisu tawi pira-pira hadis allati taqaddamat kang wis dingin apa ahadis fi babi ma yaqra'u alal mu'tuwi ing dalem babe wong yaqra'u kang den waca apa donga alal ma'tuwi ing atase wong kang edan. Sebenarnya lek jare Imam Nawawi sebenarnya keterangan ini itu sebelumnya sudah kita jelaskan di dalam bab doa yang dibacakan untuk orang yang gila. Wa huwa qiraatul Fatihah
wa ghairiha. Wa huwa utawi ma yaqra'u 'alal ma'tuwi qiraatul Fatihah, bacaan surat Al-Fatihah wa ghairiha. Jadi bacaan doa yang dibacakan untuk orang yang gila salah satunya itu adalah surat Al-Fatihah dan beberapa surat yang lainnya. Itu keterangannya hampir sama seperti ini. Carane kaya ngono. Artine carane ngobati wong edan iku ya padha kaya ngono pisan. Dadi ayat-ayat Al-Qur'an iku iso disemburno, iso ditiupno nganggo tangan, mari ngono diusapno. Dadi lek ngerti kalau kalian tahu cara orang yang meruqyah itu dengan cara mengusap, ya memang seperti itu. Ya memang seperti itulah hadisnya seperti ini kok. Ya itu memang seperti itu. Jadi diusap, bukan didorong ya. Bukan didorong kayak dikasih mantel, bukan kayak gitu. Ya memang diusap. Disembur utawa diusap. Disebul, disembur, diusap. Itu dari hadis yang ada loh ya. Enggak enggak kayak gitu, udah ada kayak gitunya udah ada. Pokoknya disembur, cara penanganannya kepada meruqyah atau mengobati orang dengan cara doa-doa itu dengan cara diusap, disembur, terus kemudian diusap, disembur atau disebul. Nah, itu atau ditiup. Caranya seperti itu. Sebagian yang lain yang di atas itu ada yang dilewatkan air, kan gitu kan? Ada yang dilewatkan air. Di atas kan ada riwayatnya, ada yang dilewatkan dari air. Ya itu alternatif caranya. Terus warawaina lan riwayatna sapa kita fi sahihil Bukhari ing dalam wa Muslimin. Yang dalam kitab Sahih lorone Imam Bukhari lan Imam Muslim. Wa sunani Abi Dawud lan yang dalam kitab Sunan Abi Dawud wa ghairiha lan liyane Abi Dawud. An Aisyah den riwayat ake saking Dewi Aisyah radhiyallahu anha, radhiya mugi-mugi ngridoni sinten Allah anha ando saking niksa ing Dewi Aisyah. Anan Nabi saat temene Kanjeng Nabi kana wonten sinten Kanjeng Nabi idastaka ing dalam arekalane ngerasa lara utawa keserang penyakit sapa al insanu menungso minhu saking syai. Jadi idastaka ing dalam arekalane keserang penyakit sapa al insanu menungso utawa asyai paling asyai kang elek iki. Asyai kang elek minhu saking insan. Jadi ketika terserang penyakit atau ya opolah macam-macam lah. Au kanat utawa ono opo korhatun. Korhatun iki au jarhun utawa catu. Korhatun iki ya semacam virus tak infeksi ya semacam itulah ya padha lorone cuman dia lebih mengarah kepada penyakit lek korhah au kanat korhatun penyakit au jarhun utawa catu qalan Nabi dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi asabihi kelawan jerijine Kanjeng Nabi. Hakaza eling-eling kaza kaya ikilah keterangan. Berarti iki ditunjukno iki. Jadi hakaza carane iki kaya ngene. Wa wadoa maksude hakaza iku piye wa wadoa lan jelasne. Sinten Sufyan bin Uyainah Ar-Rawi, Sufyan bin Uyainah Ar-Rawi kang dadi rawi bisabatihi bil ardi bisabati kelawan jari telunjukne Uyainah bil ardi kelawan bumi summa rafa'aha moko nuli ngangkat sinten Sufyan bin Uyainah ing asobi
Waqala lan maca sinten Sufyan bin Uyainah bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yusfa bihi saqimuna biizni rabbina. Iki dungane. Bismillahi mung kelawan nyebut asmane Allah. Turbatu ardina kang apa turbatu ardina kang ngeleburne bumi kita. Ngeleburne bumi kita. Turab iku kan tanah yang sing bledukno bumi kita. Biriqati ba'dina sebab kelawan itu sebagian kita yusfa den waraske bihi kelawan turbatu ardina bi wabi riqati ba'dina den warasake sakimuna opo sakimuna loro kita bi izni rabbina kelawan izine pangeran kita iku dungane. Dadi ngene maca jadi lek loro catu ngono ya. Catu utawa virus utawa apa lah. Korhal kan sejenis itu penyakit itu. Jadi mari ngono jari telunjuk iku ditancapno ndek bumi. Des ya. Tancepno ndek bumi. Mari ngono diangkat dari telunjukne lan maca donga bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yusfa bihi saqimuna biizni rabbina. Yo. Lus lek ate diusap monggo krana hadis ndukur diusap. Cuman sing jelas kaya ngono, carane macane kaya ngono. Jadi diancepno ndek bumi, diangkat terus tangan mau iku diwacane kuwi mau. Bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yusfa bihi saqimuna biizni rabbina. Berarti tangan telunjuke ya, Kang? Tangan telunjuk. Jari telunjuke ya. Lha iku ruwiya sababatihi bil ardi lho. Jari telunjuk iku. Lek Kanjeng Nabi kan nyontono bi asobi hakadha. Ngene lho, nganggo iki langsung diajarno karo Kanjeng Nabi. Lah jadi tancepno telunjuke ndek bumi terus diangkat diwacana bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yusfa bihi saqimuna biizni rabbina. Ngono lho. Ala tapi ndek film-film wis cakek kok. Lek kaya apa PSHT ku kan carane apa saat durunge pembukaan kan biasanya ngencepno tangan ndek bumi. Yo mungkin nganggo kaya ngene, ilmu kaya ngene paling. Yo paling lah yo gak ngerti sih wallahu a'lam sih. Tapi yang paling tidak praktek-praktek itu diajarkan oleh Rasulullah langsung ndek sahabatnya. Kan semakin jelas buat kita kan. Gena duek diancepno ndek bumi diangkat terus bocok bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yusfa bihi saqimuna biizni rabbina. Dengan menyebut nama Allah ya kan yang telah mengemburkan bumi ya. Nang ngelemburno bumi kelawan sebagian itu kita dengan menyebut nama Allah yang telah melemburkan bumi kita dengan sebagian ludah dari sebagian kita yang bisa menyembuhkan sakit kita atas izin Allah Subhanahu wa taala. Wah. Berarti kena penyakit guna-guna iso iki, Kang. Oh, iso, Bos. Lek jariku yo iso wae, Bos. Wong iki umum kok. Cuman iki spesifike untuk anu yo. Ya lek teko istakal insan iki umum. Tapi lek teko korhatun iku semacam virus lah. Semacam virus atau penyakit yang memiliki infeksi lah.
jelas jelas. Korha itu luka yang bernanah, maksudnya luka yang sampai terinfeksi. Jadi ngobatine koyo ngono. Ate mbok usapno ya monggo. Sing penting ndek kalimat redaksi kene iku tancepno ndek bumi dhisik, diangkat terus diwacana iki. Diwacana bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yusfa bihi saqimuna bi'idzni rabbina. Iki gak jelasno gak ndukuni lho. Iki gak ndukuni, cuman jelasno hadis. Iki Allah. Lanjut. Wa fi riwayatin, lan iku kesebut ing dalam riwayat kang wene, turbatu ardina wariqatu ba'dina bahasane. Turbatu ardina wariqati ya kan. Lek dek kene kan biriqati kan. Lek dek ayat lek dek apa hadis sing dukur kan biriqati. Lek sebagian hadis iku turbatu ardina wariqati diganti wau. Kultu pendapat Imam Nawawi piye? Kultu ngucap sapa ingsun Imam Nawawi qala dawuh sinten al ulama makna biriqati ba'dina ai bibusoqihi ya bener wis. Ai bibusoqihi tegese kelawan idune. Wal muradu busoqi bani Adam. Wal muradu utawi kang den karepake busoku bani Adam idune anak Adam. Dadi idoni, Bos. Aduh. Yo itu nganggo idune anak Adam. Qalabni Faris riqul insan wa ghairihi. Arriqu sing dimaksud karo riq yo itu ilar riqul insan wa ghairihi ilare manungsa utawa liyane. Cuman sebagian ulama sing dimaksud ilar iku mau iso nganggo ilare manungsa utawa liyane manungsa. Iku maknane maknane riq maknane riqun iku iso ilare manungsa iso ilare liyane. Sing luwih mandi ilare manungsa apa maneh tangi turu. Mandi pol. Pol mandine. Wis ambu-ambune penak-penak piye ngono. Lah iki tenan iki. Iki gak guyon iki. Kalimat penjelasannya ulama kaya ngono. Waqat yu'nasu fihi wa yuqalu fayuqalu riqatun. Waqat yu'nasu lan teman-teman den waca taknis apa riq fihi ing dalam hadis. Fayuqalu moko den uyapake riqatun. Dadi asline riqun, dadine muannas iku riqatun. Qala Jauhari wa qala lan dawuh sinten Imam Al-Jauhari fi sahihi ing dalam kitab sahihne Al-Jauhari fi kitab yang dalam kitab Imam Jauhari ariqatu akhassu minarriq le arriqatu iku arriqatu utawi riqah iku akhassu luwe khusus minarriqi tinimbang saking riq. Itu perbedaan penjelasan ulama terkait hal yang dimaksud dengan ludah. Lek jare Imam Jauhar di kitab sahihne riq itu lebih khusus daripada riqah itu lebih khusus daripada riq. Ya mungkin riqah iku iku mau lek dek tradisine awake dhewe kan mbiyen aku sik ngerti iku ana istilahne copa beceng. Dadi itu sing ambu, sing mambu. Iku itu sing tangine turu. Jadi tidak semua itu ngono lho. Lek dek tradisine wong tuwekku ngono, ana istilahne copa beceng ngono lho. Nah, iku yang dimaksud mungkin riqah. Yo enggak perlulah enak njupuk pendapate ulama sing ngomong riq. Riq iku yo wis penting idune menungso utawa liyane menungso lah, sepenting itulah. Gak repot-repot. Lenggonku iku itu wayu ngono kan. Enak itu wayu paling. Yo paling koyo ngono, yo terserah lah. Iku sing dimaksud karo riqah. Cuman lek jare ulama ya riq utawa riqah iku lek ulama iku enakan melok pendapat ulama sing akeh. Riqah utawa riq iku ya padha. Idune menungso utawa liyane menungso sing penting iku idu. Ngono lho.